Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'd. Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, farij ala muslimin.
ingkang minulya sedaya. Sarang-sarang noto niatipun, mugi-mugi kita sedaya anginipun ngaspikanto ilmu ingkang nafi. Dados kalantaran kawilujengan kita sedaya menyang ngantos dumugi akhiratipun. Terangaken pecah belahipun umat Islam saking golongan Ar-Rajiyah. Kalau ingin terangaken golongan Tanasukhiyah nggih. Ar-Rafidah ingkang nomor 9 kelabang suli golongan Tanasukhiyah. Golongan Tanasukhiyah itu golongan atau kelompok yang berfaham tentang penitisan roh. Qalu innal arwaha tatanasahu. Qalu padha nikotake sapa golongan Tanasukhiyah. Innal arwaha sak temene pira-pira roh utawa nyawa iku tatanasahu bisa tanasu utawa menjelma apa arwah. Faman mongko te mayit kana kang ana sapa mat iku muhsinan wong kang kae bagus. Kharajat mongko metu apa ruhu nyawane man padakholat mongko mlebu to masuk apa ruhu fi khalqin ing dal makhluk yusidu kang jaga apa man biaisi klan ekonomi ni khalqin ingkang artosipun golongan Tanasukhiyah kelembang suli kalau bingi nggih. Golongan Tanasukhiyah menika golongan yang berfaham tentang penitisan roh. Roh-roh atau nyawa iku bisa mencok atau bisa menjelma masuk ana ing awak sing isih urip. Tegese wong sing wis mati iku nyawane bisa mlebu ana ing ragane wong sing isih urip. Banjur yen nyawa sing mati, badan sing mati kala wau kok sugih bisa mempengaruhi kesugihane. Yen sing mati iku upamane kok fakir bisa mempengaruhi kefakirane. Ini golongan Tanasukhiyah. Cara golongan kita Ahlussunnah wal Jamaah tidak ada seperti itu. Reinkarnasi itu tidak ada. Jadi wong iku nek semati, mati niku ora metu ning nyawa saking raga, ngaten to? Sing mati iku ora ragane. Nyawa itu tidak mati. Sing mati ku rogone, rogo sing mati. Dadi penemune cara golongan Tanasukhiyah iku berkeyakinan kapan wong iku wis mati, nyawane sing rogo sing mati mau bisa ngalah utawa bisa mencok, ngerti mencok nggih? Bisa nempel nanggon ragane wong sing isih urip. Banjur upama sing mati mau kok sugih utawa apik kelakuane bisa nulari kelakuane. Ane upamane ora apik ya bisa nulari ora apike. Lah hal yang seperti ini tidak mungkin. Upama ana wong mati. Ana wong mati banjur upamane sudah satu hari, dua hari, tiga hari. Kadang-kadang tetangga itu ada yang bicara, simbok itu pergi, pulang. Aku tadi melihat, atau kemarin melihat, si A itu pulang ke rumahnya. Itu sebetulnya yang pulang itu bukan sukmo, bukan roh, tapi setan. Ngaten nggih. Dadi nek cara golongan Islam ala ahli sunnah wal jamaah
kapan wong wis mati iki ya nyawane ora iso kok mrono mrene tegese mencok nanggon wong sing isih urip ku ora bisa. Reinkarnasi itu tidak ada, penitisan roh itu tidak ada. Anjur piye? Lah wong iku nek wis mati kapan wong mukmin ora duweni dosa, roh itu akan naik ke atas ke Ardul Baida. Jenenge napa? Ardul Baida. Dadi kapan wong iku kok bagus, tegese mati tidak membawa dosa, dosa sudah diampuni, wis di ngapura kabeh, tobaté wis di ngapura karo wis ditampa karo Gusti Allah. Begitu mati roh munggah nang langit sabitu nang Ardul Baida. Asek ini upama ora Islam, wong kafir. Wong kafir mati ayo iki roh langsung medun nang neraka sijin. Neraka napa? Sijin. Iki nek wong kafir. Asek iki nek wong Islam sing isih duweni dosa, ha niki persoalan. Wong Islam sing isih duweni dosa kapan mati iki isih di dalam lembaga pertahanan kubur LPK, lembaga pertahanan kubur. Dadi lafis samai walafil ardi, ora nang langit ora ana ing bumi. Ah banjur saiki sing duweni utang karo tangga teparone ya iki urung iso mlebu swarga. Mila ngati-ati kula ngemutaken wong iku sak bisa-bisa nek mati sudah tidak ada tanggungan dengan orang lain. Maksudnya wis ora ana tanggungan. Ane upama wis ana tanggungan ahli warise supaya sing nyarutang sak bisa-bisa ngadeg upama wong tuane mati supaya anak iku sing gelem tanggung jawab. Upama sadangkatke nang kuburan para bapak, para ibu nyuwun kawigatosanipun mbok bilih tiyang sepah kula menika kagungan sambutan utang kalian panjenengan supados ikrar ngeten nggih hubungan kalian ingkang sohib musibah. Nah mulane apike nek lara iku nek duweni utang supaya ditulis utangku pira nanggon sapa si A sekian, si B sekian, C sekian, perlune mengko ben dingerteni. Dingerteni sapa? Ahli warise supaya ben nyarutang. Paham nggih? Anjur sak bisa-bisa mayit gurung dikubur iku supaya disarutangi dhisik nek bisa. Ha utang apa? Utang duit ya sarutang ngono, utang hakullah salat ya supaya disarutang ngono. Lah nek utang duit biasanya seorang iso spontan, mboten saged. Soale biasanya seokeh lah keluargane ahli waris lare nyarutang biasanya seorang rada repot. Anjur piye mangku dungu lumpuke dhisik. Anjur piye? Ayo saiki tinggalane mayit iku apa? Iki supaya dijual dulu nanti untuk nyarutang. Ngoten nggih? Nah, banjur nek upama utang-utang salat. Nah, salate utange pira sebulan? Wong mati ninggal salat. Iki supaya ahli warise iku ngandani utawa mediai. Mediai ngertos nggih? Bayar tebusan. Nek asline salat itu kan ibadah badaniyah. Salat yang harus dilakukan secara pribadi. Kapan ibadah badaniyah itu tidak usah dikandani. Mula nek cara nang kitab Iyanatu Talibin upama ana wong mati
si Zaid mati. Iki upama anake iki jajane ora wajib nyarutang. Mergo apa? Iki salat iku wong salat ibadah badani ya, ora nyarutange masalah hakullah lho niki. Salat iku ibadah badani ya, ibadah sing kudu dilakoni secara pribadi. Wong iku nang alam donya selagine isih ana akale wajib salat dengan cara bagaimanapun wajib salat. Dingdikake nang kitab ayo salat ku nek upama ora iso ngadeg ya kon lungguh. Ora ngoten nggih? Ora iso lungguh ya turon miring, reso turun miring ya ngadang-ngadang sak terasipun. Upama wis ngadang-ngadang reso ya nganggo mripat. Nggih, mripat kedep-kedep isyarah. Mripati kok ora iso kemerem tok, ayo saiki atine batin ngrentekake salat. Iku selagine akal isih ana wajib salat. Niki nek wong Islam. Nah, banjur kanggone wong sing pikun, wong pikun iku wis wong tuwa banget. Wis ora iso duweni akal sadar. Mula kapan wong pikun iki wis ora mukalaf, tidak ketaklif, tidak terbebani hukum. Anjur piye? Lah ya wong tuane, bapakne utawa mbahne mau karo salat wis ora ngerti. Duhur, asar, maghrib, isya, subuh wis ora ngerti berarti wis ora sadar. Iki ora kewajiban salat. Nek isih sadar kuat masih kewajiban salat. Nah, saya ingatkan kanggone wong sing mati iki yang paling pokok sing kudu dilunasi iki utange. Upama si A mati iki sing kudu dibahas iku di utang piro, bapak duwe utang piro utawa simbok duwe utang piro, salate pirang dino, sebulan. Nah, sulat iku supaya dikandani karo keluargane. Nah, saiki upama ming 10 dino, 10 dino apa doai niki nek ngandani salat. Yo saiki upama wong liya kenapa ora ngandani? Kena ning yo izin karo sing ahli warise. Ora ngoten. Lah upamane ora kok dikandani ning bayar fidyah. Bayar fidyah iku bayar tebusan. Nah, iki upama ninggal salat sedina sewengi. Ah saiki saben sedina saben sak salatan iku sak sak-sok, ngerti sak-sok? Sapiro? Sak-mut, ngono sak-kor. Sak-mut, sak-mut itu 6 on. Anjo seki upama sedina sebangi biro? Duhur 6 on, asar 6 on, maghrib 6 on, isya 6 on, subuh 6 on. 6 on ping 5, 30, nyepintan itu 3 kilo. Nah, pendek kapan wong iku mati ninggal salat sedina sewengi iki kudu dipediyai 3 kilo. Paham nggih? Anjuk saiki upama ninggal 2 dina ah terus piro pediyai? 6 kilo. Ah saiki nek sebulan sepitan 90 kilo nggih. Mun mudeng. Dadi sedina saben sak salat pinten? Saben sak salatan 6 on. Nek 2 salat. Nek 5 salat. 3. Gampangen yang karo wong urip ninggal salat dino sewengi berarti 5 salat nggih. Anjo iki fidyae piro? 3 kilo. Lah 3 kilo iku supaya nek fakir miskin
Neke wong pikir siji kena, wong loro kena, wong telu kena dibagi rapopo. Dilatrake kena rapopo. Neke wong siji tok ya kena ning api diratake. Mun cetha. Dadi nek wong mati kok ninggal salat iku nek dibediai ya kena, dikandani ya kena. Nek wis dikandani ora usah di fediai. Lah upama wis dikandani kok di fediai ya ora apa-apa didobel. Ah saiki ndelok sing mati ki kira-kira ki wong medhit apa wong apa jenenge? Wong dermawan lomo nggih. Ah biasane nek wong medhit niku ora megah to nek kelong apa jenenge? Bandane nggih. Upama si A iku medhit mati, iki api piye dikandani apa di fediai wae ben kelong bandane. Engko neke wong pikir miskin. Antara nek upama wong ora medhit utawa wong fakir ra duwe umpanjen ra duwe kahanan ra duwe, ayo dikandani salate. Niat ingsun salat zuhur ngandani Pak Sastro. Wonten umpamane nggih. Paham dereng? Dadi nek ana wong mati aja dinengke mawon, sing kudu ditakokke iku kewajibane. Duwe tanggungan apa? Niku nggih. Wong mati guru rampung wis ditakoki lek arep nelung dina kapan? Lek mitung dina kapan? Iki kleru. Nelung dina ke sunat, ora kudu. Sing kudu di selesaikan dulu adalah hutangnya, nggih. Upama ora ditelong dina piye? Kenging mboten? Ora apa-apa, ora ditelong dina ya ora apa-apa, ora dipitung dina ya ora apa-apa. Sing penting utange kudu dilunasi dhisik. Nah, syukur utange wis lunas, terus di telung dino di seminggu rapopo king mawon. Intine telung dino mat pitung dino nyatus iku ora wajib, wajibe nyarutang duit, nyarutang salat, nyarutang poso. Padahal ini ngoten nggih, iku sing kudu di gatekke. Paham sedaya? Apa kula matur nek ana wong mati ninggal sholat sedina sewengi upama ora dikandani piye, anak-anake ora ngandani piye, ya ora apa-apa. Alasane piye? Alasane sholat iku ibadah badaniyah. Sholat itu ibadah yang harus dilakukan secara pribadi, dilakukan secara individu. Mula kena ngopo mbiyen kok ora gelem sholat? Aniki upam anak iki ora kewajiban iku. Nanging nek ora gelem ngandani, di mana letak kebijaksanaan anak terhadap orang tua? Nang di bektine anak nang kon wong tua nek ora gelem ngandani salat. Ngertos? Saiki upama ninggal salat, ape dikandani apa ape dipediai? Delok sing mati, ngaten nggih. Nek sing mati ki medhit apik dinapa? Difediai. Nek upama sing mati ki ora medhit napa? Dikandani salate. Paham sedaya? Nah. Wong iku nek wis mati nyawane ki ora iso kok glayaran rono-rono ki ora iso. Gentayangan rono-rono ki mboten saged. Wis ana panggonane dhewe-dhewe. Dadi upama ana wong duweni keyakinan kapan nyawa iku sinang kubur iso lunga-lunga rono rene, iki golongan tanah suhiyah. Tidak bukti seperti itu. Nah, upamane ana wong bisa napa jenenge tarik-tarik niku napa? Tarik-tarik ini kok ngodung-ngodung ini kok ya hayu ya aliyu ya mariyu ya afi ya waki ya ngoten ini kok upamane gitu. Nah ini ana wong di strom, ngerti di strom? Ditarik ngoten. Nah
Iki ana wong gogok disetrom arti jikok nyawaran jikok nyawane Pangeran Diponegoro umamane. Pangeran Diponegoro wis mati. Nah saiki upama aku ndonga Bismillahirrahmanirrahim ya hayu ya aliyu ya maliyu ya afu ya maku ya koni ya koni sak terus sedas terus ya Allah kula nyuwun karomatipun ingin iki supados nyawane Pangeran Diponegoro mlebu wonten ing jasadipun Suta Wijaya menika. Nah terus kafa yang ngesot upamane to nggih terus set wis mlebu nang kono terus njejek-njejek pencak-pencak niku. Lah iku sing lakon pencak silat nang kono iku kudu kok nyawane Pangeran Diponegoro niku mboten. Iku setan. Paham mboten? Dadi ngeten. Secara akal mawon. Ana wong mati. Wong mati iku nek apik ya nang swarga. Nek ala nang neraka, ra ngoten. Upama ana wong mati nang alam kubur wis enak lan kepenak banjur ditarik karo panjenengan didungani supaya nang alam donya kira-kira gelem apa ora wong enak mosok nang donya ya ra gelem nggih to. Nah saiki upama ana wong nang neraka, ana wong nang alam kubur lagi disiksa karo malaikat. Malaikat tugas dari Allah untuk menyiksa mayit ini karena mayit itu tidak baik. Kemudian baru disiksa oleh malaikat. Kowe ndonga nang donya, ya Allah muga-muga nyawane brusle supaya mlebu nang jasad iki iso pencak sapi turute ra ngoten nggih. Nah terus upama kok jajan-jajan melebu persis lakune kaya Bruce Lee itu sebetulnya bukan Bruce Lee se apa ana apa keleh ana wong lagi disiksa karo malaikat sing dadi utusane Gusti Allah. Hei malaikat iku supaya disiksa nang donya ratu salat lagi disiksa karo malaikat. Malaikat utusan Gusti Allah, ndur sampean donga. Apa malaikat kalah karo dongane sampean? Ayo, pripun? Saiki upama sampean donga iki kira-kira iso ngalahke malaikat? Saged ta mboten? Ya ora iso kok goblok. Ya iki nar ngerti, mlane kula mbiyen isih nduk kaya duweni ngatem niki. Mergo durung ngerti. Aku dewe pernah duweni penyono bukan keyakinan. Pernah duweni penyono nek wong mati iku nyawane bisa ditarik nanggon wong wong sing isih urip. Jebule ora iso. Mboten saged. Mulane cara akal mon, upama ana nyawa nggih disiksa karo malaikat. Mongko malaikat iku utusane Gusti Al-Gujuni Gusti Allah. Sampai dongo ya Allah Gusti muga-muga niki nyawa niki balik nang bumi kan nang dunya. Nggak disiksa karo malaikat teko direbut roh sampean. Apa kira-kira malaikat kalah roh sampean? Nah niki nek arep ngerti. Mula ora ini bukan roh. Ngaten nggih. Dadi sing dikarepake niku janjane niku setan. Ha kok iso setan iku wong begitu manungsa ki ceblok nang donya iku dikanteni setan karo apa jeneng iki malaikat. Ati sebelah tengen dijeneng dititipi malaikat ilham. Lah ati sing kiwa dititipi setan waswas. Lah niki angger wis mati kira-kira setan ini nggogok nang jero kira wis pirang-pirang taun ya mesti apal. Mula upama ana narik wong supaya distrom dadi dijikok apa niku jenenge keistimewaane padane. Strom silat Suta Wijaya. Iki sing teko iki kudu kok nyawane Suta Wijaya ki ora tapi setan.
Setan nang sing setan nang Suta Wijaya mau. Aku iso persis hale nggo nang angkrem nang jero niki ya suwe kok. Nggih mboten? Sinten mawon kula panjenengan sedaya niku dititipi perkara lho. Setan kali napa? Kali napa? Malaikat. Sing tengen jenenge malaikat napa? Ilham. Sing ati sebelah kiwa? Setan masapa. Niki kula panjenengan duwe kabeh. Agar jopo para nabi, nabi ini kok rano kemanjingan setan, mulai dikatakan maksum. Ngapa dikatakan maksum? Sebab nabi itu direksa saking ngelakoni maksiat. Dikatakan maksum itu karena apa? Tidak ada tempat yang untuk domisili setan. Mulai dikatakan maksum. Maksum karo mahfud ki padha ning beda. Kopo sok padha beda piye? Padha ing dalem maknane ngreksa, beda ing dalem maksude. Nek maksum iku direksa, maksude atine direksa sama sekali tidak bisa melakukan maksiat. Iku nabi. Nek mahfud, mahfud iku dititipi setan. Ning isih bisa nglakoni dosa, iso nglakoni maksiat. Mulane upama nabi anbiya mursalin iki ora dikei setan. Nek wali-wali sing kudu nabi lan mursalin, walike isih ana setane. Nah, setan apa? Ya setan wali. Ngerti mboten? Wali kok isih ana layos wali ke asal kudu wali ambiya lan mur san iku isih ana setane mukla diarani mahfud. Mahfud iku ya padha wae direksa. Mula kalau wae matur nek maksum iku direksa saking gangguan setan mergo hati tidak ada tempat domisili setan. Nah, nek mahfud isih ana. Mula nek wali sak liyane ambiya mursalin iku tetep isih kepanjingan setan. Ngertos? Mung wae ngeten. Nek waline Gusti Allah, hadul wali mentawala tu'atu lam yadkhala lahu maksiatu. Wali iku wali sing kudu ambiya mursalin wong sing mituhu taat dateng Gusti Allah. Selalu taat kepada Allah. Upomo kejegur maksiat, upomo terpaksa kejegur maksiat, segera lepas terus kembali taat kepada Allah lagi. Iku wali. Jadi wali kan ono wali salikin, ono wali mas dubin gitu, okay? Wali salikin ki yang mau nih kudu wali iso dadi wali ngeten lho. Padane kaya kula sampeyan sedaya nggih lanang wedok iki kurang dadi wali, kepengin dadi wali bisa. Tapi ya carane nglakoni kewajiban, ngedoi larangan sekabehane. Engko iso dadi wali niku Gusti Allah. Nek lanang jenenge wali, nek wedok jenenge waliyah. Napa? Waliyah. Nek lanang jenenge napa? Waliyullah. Nek wedok waliyatullah. Ngono. Ngentos mboten? Nek lanang napa? Wali. Nek wedok waliyah. Ngerti to? Waliyah ke wali wedok. Sapa wae wong wedok sing iso netepi hakke Allah, taat terus karo Gusti Allah lan Rasulullah, ora tau kesalahan maksiat, upama maksiat segera bertobat, segera minta maaf kepada Allah, iku bisa dadi waliyah. Nek lanang napa? Wali, waliullah, waline Gusti Allah. Wali ki tegese wong sing disenengi Gusti Allah. Kok disenengi mergo apa? Mergo mituhu karo Gusti Allah. Coba sampean duweni anak. Duwe anak diperintah karo bapake, diperintah karo ibuke, anak selalu mengikuti, manut apa pengendikane wong tua. Kira-kira wong tuane niku seneng mboten?
Lah semono uga kula jenengan selalu taat karo Gusti Allah di mana saja kita taat. Ada larangan hindari. Endi sing dadi larangane agama Islam? Hindari. Iku otomatis Allah iku seneng karo kaula sing mituhu karo dawuh-dawuhipun Gusti Allah. Lah wong iku nek wis cedhak karo Gusti Allah, mergo disayang, dikasih karo Gusti Allah, iku nek nyuwun ra usah kangelan bengak-bengok. Tapi cukup kerentek atine. Ya Allah, kula nyuwun supados menika selamat. Muga-muga paring selamat. Atine kerentek, Allah wis preso. Nanging nek upama wong sing ado karo Gusti Allah rewangi bengak-bengok ya ora digateki karo Gusti Allah. Mergo apa? Tukang melanggar. Ngetos. Dadi nek arep kepengin dadi waline Gusti Allah saged apa mboten? Lan diperintah. Kula njenengan sedaya niku diperintah supaya dadi waline Gusti Allah. Ala in auliya Allah la khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Ana perintahan. Anjus saiki nek kula ngajak awak kula dhewe. Bareng-bareng ya bareng-bareng karo jamaah sing padha ngaji, muga-muga dadi waline Gusti Allah. Ngono kadang-kadang secara ana sing nerangke. Kiai-kiai bareng kira ora oke sing do nerangke wali to nggih. Wali kira ana wali nukoba, wali mujaba, wali akto, wali abdal, macam-macam wali ruhaniyun, macam-macam. Torekoe nggih dhewe-dhewe. Kadang-kadang ngono sira ngerti definisi wali itu apa? Nganggep nek wong sing anggar gak gani meneng mohon iki waline Gusti Allah. Sing ngerti wali iki wali. Nek wong umum ki ora ngerti karo wali kuwi. Dadi sing ngerti wali iki ya waline kudu wali gak ngerti. Sing ngerti wong sing utama ya wong utama, sing ora utama ora ngerti. Sing ngerti wong pinter iku ya wong nek wong bodho ki ora ngerti mung nine. Nggih to? Nek wong bodho ki mung nine, nek kake pinter ora mung nine. Lah sing ngerti wong pinter iku ya wong pinter. Ngertos ta ya nggih? Wali ki bisa kecopot. Dhuwur pangkate iso anjlok. Upama wali sudah tingkatan gubernur. Iki bisa melorot dadi tingkatan bupati. Bupati bisa melorot meneh tingkatan camat. Camat iku bisa melorot meneh tingkat lurah. Ayo sudah, nek wis melorot ki susah artangi. Dadi wali niku kaya dene pegawe niku lho, pegawe negeri, pejabat pemerintah. Nggih. Okay. Jawa zubut lanil wilayati rojah kang ajli mangzilat isyaksin fawasah. Wali ku iso kecopot. Upama kula pun terangke. Iki wali tingkatane tingkat gubernur. Bisa melorot tingkat bupati. Mergo apa? Melanggar aturane Gusti Allah. Melanggar iku iso melorot. Ini segera tututi, segera istighfar, mendekatkan diri kepada Allah, bisa pulih meneh. Iki upamane contohnya ngeten upama ana wong dadi waline Gusti Allah, tingkatane tingkat gubernur. Lah pada satu saat diganggu dening dunya. Ana dunya teko. Mbah iki, Mbah Kiai to Mbah Wali iki wis tentrem istiqomah upaminipun. Wis dadi wali Gusti Allah, tingkatane tingkat napa? Gubernur. Dilalah oleh coba ora kuat. Lah cobane apa? Pada suatu saat ada orang datang, pejabat pemerintah datang. Mbah Kiai, kula nyuwun pendonga muga-muga anggenipun pemilu muga-muga diparingi menang. Monggo panjenengan kula aturi menika bisarah. Kangge napa? Kangge panjenengan menika mboten napa-napa nanggut bisarah kangge panjenengan mawon. Nggih, matur nuwun. Wah, atin terus seneng. Lebar nampa arep sare mikir-mikir sesuk sapa meneh sing arep rene ya. Nah, niki. Mergo mau wis oleh
sesuk sapa meneh sing arep rene. Paham nggih? Upama ana meneh kok rono, ganti meneh nyuwun pendonga supados partai kula menang. Wis, rono nggawa duit meneh. Mana kok duit meneh? Tampa meneh. Wah panjen penak ding nampani duit kuwi. Sesuk arep turu meneh. Sesuk meneh sapa ya ngarep rene. Ngono iku, iki wis anjlok. Tingkatan gubernur sudah anjlok tingkatan, bupati-bupati sudah anjlok tingkatan, camat. Camat melorot dadi comot. Mungkin to. Niku nek arep ngerti. Mula niki kula ngelike awak kula jambak, nggih. Upama sampean kok sak bisa upama kok dadi warine Gusti Allah. Aja sok kemiklik karo pawewe pejabat pemerintah. Ngertos? Ngerti kemiklik ora? Napa jenenge? Nah, klik-klikan. Khususnya nek upama terus terang mawon sing gampang niteni nek arep pemilu. Dadi pemilu iku pejabat pemerintah biasanya kan ya sok medun dari gunung. Medun nang sapa? Basa kiai-kiai. Sapa sing gelem dikeloi? Ra ngono. Angga sing gelem sing dikeloi ya engko ya manut kono. Ra ngoten. Iki upama kok derajate wis bupati medun wis dadi comot ngene lho. Mudeng mboten? Mula kelas bola paling terangkit. Nek cara aturan Islam, cara hadis Nabi, nek kiai ki ora apik cedak-cedak karo pejabat pemerintah. Ngertos ki? Ane pejabat pemerintah ki apik nyedak karo kiai. Kiai ki negake agamane Gusti Allah ki tanpa pamrih. Lah upama negake agamane Gusti Allah kok ana pamrihe, aku ben digeki sangu sak piturute. Lah iki wis ora meneh al khulafa apa jenenge? Al ulama warasatul anbiya. Angel. Dadi kiai sing mulus ki angel, sing akeh ki kiai do pelontrang. Ngerti? Sing akeh napa? Kiai mulus ki abot. Al ulama warasatul anbiya. Ulama iki dadi pewarisi para nabi, tinggalane para nabi. Ini ana syarat. Idza lam yukhalitu sultana wa yudakhilu dunya. Ra ngoten. Ulama iki dadi pewarisi nabi selagine ora intim karo pejabat pemerintah, ora intim karo penguasa, karo presiden, pimpinan negara, tidak memasuki urusan dunia seperti partai politik. Nah, partai politike donya. Ha saiki kiai nang ndi? Nang partai. Ha iki kiai donya. Fa idza khalatu sultana wa dakhulu bid dunya faqad khanu rusul. Nek kiai iku wis intim karo pejabat pemerintah, intim karo para penguasa, mengikuti urusan dunia seperti partai politik, ini berarti sudah menjadi pengkhianat utusan Allah. Ngertos to ya? Iki kiai-kiai kono ora akeh sing do nerangke kaya ngoten iki. Napa nggih masalahe? Lek lali apa pira-pira piye? Napa? Ya mungkin lek ya mbah ngono. Nek donge rambutnya ngoten. Ya mulane ngono. Kiai iki ya arep kaya napa sing apik ya sing ana sing akeh apa sing ala ya isih akeh. Akeh apa ana? Kiai sing ala karo sing apik akeh sing endi? Akeh sing ala. Sare apa? Setan iku lek ngganggu ya nemen. Dadi setan iki ana setan kiai, ana setan nyai, ana setan santri, ana setan sastra.
Nah, ngerti nggih? Nek setan kiai iki ya ora gelem nek ngganggu karo santri. Mergo apa? Percuma. Nek setan santri kok arep ngganggu kiai, ya ora gelem mergo apa? Ora kuat. Engkaru kiai ini kok kelas dewe-dewe kok. Nah, mlane nek kiai iki werna-werna, ana kiai apa setan, setan kiai, setan santri. Ana setan nyai, ana setan apa meneh? Sastra. Pun paham nggih? Engko titeni iki rameh pemilu. Kalau tak matur kali panjenengan iki engko dibuktekke. Engko nang pemilu iki kira-kira sapa sing gebung-gebung nang partai politik? Monggo panjenengan mang angen-angen. Jer sapa aku kudu arep melu iku apa ora? Iki urusane panjenengan. Kalau saya pribadi mukti sama sekali tidak akan mengikuti orang-orang yang mengikuti masalah dunia. Sing tak nut aku ulama-ulama kitab. Qadina apa? Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, Syekh Abil Hasan Ali Asyadili, Syekh Bahauddin An-Naqsabandi gitu. Syekh Zakaria Al-Ansari senang kitab. Kiai-kiai senang kitab ki ra ono partai. Nek kiai senang donya wonten apa mboten? Tur meneh wong-wong iki sakankan wis menang partai iki kaya-kaya nang swarga. Ya kula dhewe niki kula ngomong ke awak kula dhewe. Wis bola-bali tak terangke. Mut iki pengen mbiyen nak P3 mbiyen nggih. Nalika mbiyen nang P3 iki kaya-kaya nang swarga. Wis pokoke partai sing paling nang swarga iki P3. Ini PDI setengah neraka, setengah swarga. Perasaan kula biyen nek Golkar ki ya meh padha karo golongan kures jari ini. Iki biyen kaya ngene iku. Dadi sebaiknya harus bagaimana sebagai orang muslim? Tak putuske. Saya harus independen sekarang. Tidak masuk ke partai politik. Ini arep kepengin ngibadah sing apik ngadep nang ngarsane Gusti Allah dadi wong sing apik ora usah macem-macem nang partai politik. Nek kepengin dadi wong sing jujur sing apik lepas parpol. Lepas ormas. Ora usah ngugem-ngugemi ormas, ora usah ngugem-ngugemi partai politik. Nek isih kaya ngono berarti isih seneng dunya. Ora ngono to nggih? Asane iki kemawon gari arep milih napa sampean. Nek upama karep kepenak wong sing kepenak nang donya, donya iki ora tempat pembalesane wong mukmin, wong muslim ki tidak. Pembalesane wong mukmin iku besok ana ing akhirat. Mula kula ngaten menika seakan-akan modil ngaji kok kampungan banget to. Anjur piye? Hadisnya Nabi hubil fuqara, hubal fuqara, senengo karo wong fakir, senengo karo wong miskin. Sebab iku termasuk min akhlakil anbiya. Saiki nek upa wong sombong-sombong iku termasuk akhlake Fir'aun. Dadi wong gagah-gagah, tegak-tegak, sombong niku termasuk akhlake Fir'aun. Ha milih kira-kira arep melu Fir'aun apa Nabi? Nek melu nabi golongane nabi seneng karo wong pikir miskin. Ngertos to ya? Lah mlane nek sabisepe nek gelem ngerti kunci-kunci agama ya kepenak. Ora usah sok ngebung-gebung nang masalah donya, ora usah. Duweni anak di sekolah ketok. Ana wong wedok, ana wong duweni anak papat sarjana kabeh wis mulang kabeh sing bojone srana pegatan gari mbok siji duwene anak papat sarjana kabeh wis dadi guru kabeh nanging mbokne kecewa ngopo ora ngerti karo wong tuwa padahal guru lho wis sarjana DRS kabeh. Kok ora ngerti karo wong tuwa?
iki lho. Mula sing salah ki kira-kira wong tuane apa bocahe ngene. Nah, ngopo ora ditujokke nang ngono wong ngaji? Nek upama kok ditujokke kon ngaji, insyaallah ngerti ro wong tuwa. Rame niku mawon, coba Habibi wakil presiden, mantan wakil presiden merasa kecewa. Duweni anak, anake jare ngendikane aku kecewa. Anak nek cara lahire wis sukses kabeh. Ning sayang ra tau gelem donung gone wong tuane. Mongko bojone mati, asa iki minggari dhewe. Ino banget anak ora gelem bekti karo wong, meng nunggoni tok ora gelem. Mongko donyane wis melimpah. Coba iki lho, mula kula bola-bali nerangke. Kon ngaji, kon ngaji, kon ngaji supaya apa? Anak ben bekti karo wong tuwa. Nah, saya ini sengsara duweni anak senajo pangkat kabeh, sarjana kabeh, tapi karo wong tuane kok telek ora gelem bekti. Apa artinya anak seperti itu? Jare nyekolake wis dhuwur-dhuwur kabeh, mandang wis dhuwur dadi guru kabeh, sarjana kabeh, wong tuane ora dipikir, ora bekti karo wong tuwa. Apa artinya sekolah di situ? Nah, makanya kita memprioritaskan, mengutamakan ilmu agama. Wong ini gelem merim apa memprioritaskan ilmu agama pasti akan diperhatikan oleh Allah. Dadi nek mengenai masalah dunia ki sekedar mawon, ora usah sok ngebu-ngebu. Saiki kula jenengan sok isih urip. Anake engko arep dadi apa? Nek ora dididik nganggo ilmu agama sam sekolah terus apa? Bisa awak dhewe dituntut karo Gusti Allah. Itu mesti dituntut. Nang apa wong tuwa kok ora gelem ngajekke anak? Anak ora gelem kon ngaji. Ming pakani wae kon sekolah tok ilmu umum. Padahal yang dicintai Allah adalah ilmu agama. Ilmu umum itu ilmu yang tidak disukai Allah. Kenang apa kok ngene kok ora sing nerangke? Lek nerangke ming sepintas. Mergo apa? Sing oke kiai-kiai iki anake do sekolah. Nggih mboten? Nyata napa mboten? Kulon terangke ngoten iki nggih. Abot jane. Nini ora tak terangke yo. Aku dosa. Mongko sing do ngaji kali kulon niku anak oke sing do sekolah. Nggih mboten? Mula nek kula ngaji ngoten niku dadi aduh krasa aku yo rasakno. Nggih to? Aku wis gugur. Nek wis terangke ngene iki Gus, senang asane Gusti Allah. Takoni moti kowe ra nerangke urusan ilmu agama sampun Gusti. Kula sampun nerangke wong tua supaya mulang karo anak ndera gelem supaya anak sekolah kon ngaji. Ini sampun berulang kali kula nerangke ngoten. Lah kok ana anak buahmu kok sing menyu banget menyutas pundi? Hakai anak donan rokok kabeh piye jare? Niku santri kula sing biyeng. Kurang ngono niku santri kula sing biyen. Ah niki. Walana amaluna walakum amalukum ta. Paham mboten? Dadi intine saya mengingatkan para bapak dan ibu, anak-anak jangan sampai nglirwakake ngelmu agama. Arep sekolah dhuwur silakan, iki urusanmu. Nanging ilmu agama kudu diseselke, ora diseselke, ditempatke nanggo atine. Maksudnya apa? Didasari nganggo ngelmu agama Islam. Nek ngelmu agama Islam kok seneng ati wis kenceng, di mana saja akan bisa mengendalikan hawa nafsu insyaallah. Amuga-muga kita sedaya dadi golongane wong sing sholih lan sholihah nggih. Para bapak sapa ibu ingkang minulya sedaya. Kula terasaken nggih. Engkang nomor sedasa golongan ar-raji'iyah. Golongan ar-raji'iyah zamu padha nyono sapa golongan ar-raji'iyah na'liyan ing satemene Sayyidina Ali washabaulan pira-pira sahabat Ali iku ya ciuna padha bali sapa Ali lan ashab ila dunya marin dunya wayan taqimula padha niksa sapa Ali lan ashab min a'da imsakin pira-pira mungsuwe alilan ashab. Golongan ar-raji'iyah kelompok sing berkeyakinan bahwa
Sayyidina Ali dan sahabat-sahabatnya akan turun dari langit ke bumi. Wayantakimuna min a'daihim, akan menyiksa musuh-musuhnya. Kalau bangsuli malih, si nomor 10 golongan ar-raj'iyah. Golongan ar-raj'iyah ini berkeyakinan bahwa Sayyidina Ali lan sahabatipun ngali lan kanca-kancane Ali. Yarjuna ila dunya, akan turun ke dunia menyiksa kepada musuh-musuhnya. Niki wong Sayyidina Ali ki wis sedo, wis mati. Tobia Ali 17 Ramadan. Sayyidina Ali wafat 17 Ramadan 4 Hijriah disareke wonten ing Najaf, Baghdad. Sayyidina wis sedo, wis mati. Kok dingendikake sok iki Ali ki are medho nang donya niksa mungsuh-mungsuhe. Monggo sing diake mungsuh mungkin Sayyidina Muawiyah mbok menawa. Ra ngono ta nggih? Ini tidak mungkin seperti itu. Sayyidina Ali itu sudah wafat. Sampun apa? Pun wafat, mati. Lah sing are medho mbus besok iku bukan kok ngali, tapi Sayyidina Isa alaihis. Nah nek niku nek Isa pancen isih urip. Nek ngali ge wis mati. Sayyidina Ali sudah wafat, sudah mati. Tidak mungkin akan hidup lagi bis kejopo sok nek mangsane ditiup sangkakala oleh Israfil. Iku wis mati Sayyidina Ali. Nah, yang masih hidup Sayyidina Isa. Isa masih urip ana ing langit. Nah niku. Tumaya bin Isa ila adi wa mutamimun bi imamati khadra'a mutaqaddim sayfin raqib ala farasi. Sing arep medhu nang donya besok yaiku Isa. Isa iki besok nek kiamat medhu nang bumi make serban yang hijau numpak kuda. Wa biyadi harbatun fatilai fat anu. Gawa cerakan gladi lajeng mengko bakal mateni dajjal. Dadi niki rak garing nunggu ngenteni kedatangan Imam Mahdi. Nggih to? Nek Imam Mahdi sudah datang, nanti dajjal turun. Kalau dajjal turun, Isa turun. Yang membunuh dajjal adalah Isa. Lah niki. Lah dajjal iki mengko calone ana ing medun. Dajjal iki bakal ngepung wong-wong mukmin ana ing Masjidil Aqsa. Wong-wong mukmin sinang Masjidil Aqsa dikepung karo dajjal sak kanca-kancane wong-wong Yahudi iku nang kon Masjidil Aqsa. Nah, besok dikejar oleh Isa. Lah Isa akan turun yang Zul Isa bin Maryam indal manaratil baydha. Isa akan turun di menara yang putih Syarqi Dimasqah nang sebelah timur Damaskus. Iki calon Isa iku medun dari langit ke bumi nang kon arah menara sing putih nang sebelah timure Damaskus. Ngertos? Niki Isa, sanes Ali. Sinten? Isa. Lah Isa iki engko sing bakal mateni dajjal. Aku nek dajjal metu terus ana apa meneh, ana Ya'juj Ma'juj dan seterusnya. Muga-muga awak dhewe ora usah menangi kiamat. Aja menangi kiamat nggih. Nah, mulane persiapan apa? Ngamal sing apik ngadep kanggo nang ngersane Gusti Allah supaya awak dhewe diparingi dadi golongane wong sing apik kabeh. Para bapak sapa ibu ingkang minulya sedaya. Dadi Nabi Isa napa Sayyidina Ali sing medun niku? Sayyidina Ali wonten pundi? Sampun sedo. Lek sedo tahun pinten? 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 4 Hijriah. Nang 17
Ramadan. Kelingan. Jadi nek wis mati ki ya wis ora bakal medun. Wong mati kok medun, dianggap Sayyidina Ali nang langit apa piye? Sayyidina Ali kok ora nang langit. Sing nang langit sinten? Nabi Isa. Anjur Nabi Isa ki nang langit ki mangan apa ngono? Ora usah takokno. Nabi Isa nang langit iki ya ora kersa dar napa-napa. Mergo ketika Bani Israel itu berpecah belah, ketika Nabi Isa diangkat oleh Allah, barfa'allah, itu Bani Israel pecah belah. Nah, ringkese Nabi Isa diunggahke nang langit sekaligus dihilangkan nafsu-nafsu hayawaniyah, nafsu-nafsu manusia. Apa sing dadi nafsu menungso iku diilangi karo Gusti Allah. Mula nang langit ya ora dar apa-apa, kok kuat ya? Ha wong wis diilangi sifat karo Gusti Allah kok. Sifat hayawaniyah wis diilangi sih. Mangan ora mangan padha mawon. Dadi kapan Isa wis diangkat nang langit iku sifat-sifate menungso kok dene ngelih, ngelak iku wis diilangi. Wis ora duwe ngelih, ora duweni ngelak. Mula ana kasihane Gusti Allah, waline Gusti Allah ana sing wali ruhaniun, sapiturute 40 dina ora mangan, kok kuat ya? Ana sing 80 dina kok ora mangan, kok kuat ya? Ya kuat wong dikersake Gusti Allah. Nggih mboten. Nek dikersake Gusti Allah ki ora diparingi ngelih, ora diparingi ngelak. Mula nek cedhak karo Gusti Allah iku diparingi kekuatan. Kekuatan apa? Ora daya kuat. Mergo apa? Karo Gusti Allah diparingi marek. Nek kula jenengan sedaya sedinane kudu napa? Madang mboten? Madang ora termos pisan ping pira? Ping 3. Asale wis madang ya ora diwaringi marek karo Gusti Allah, nggih. Nah, nek upama kula jenengan sedaya kok nyedak karo Gusti Allah, nyedak iso cedak, engko iso diparingi napa? Diparingi keistimewaan ora duweni lesu, ora duweni ngelih. Mergo apa? Wis diilangi sifat lesune. Nene awak dhewe ya ming padha wae nek iso nggih. Nek iku ra pangkate wong sing dhuwur. Nek kaya kula jenengan sedaya niku jajane mangane ping pira? Sing jujur ping pira? Ping 3. Ping 3 kowe kadang-kadang jek kurang. Ya Allah, ya padha wae kula ya jek padha wae ping 4, jek ping 5 padha mawon nggih. Ah muga-muga nek iso kula ming ngelik-ngelik sekosidik-sekosidik ngurangi ngerti nggih? Kanggo apa? Kanggo sholat bengi ora ngerti? Syaraful mu'min ke kiyamu bilail mulyane wong mu'min iku wong sing gelem tangi bengi sholat buat ajeng kenapa dereng? Muga-muga ajeng nggih? Ajeng mukti ajeng gurung urung iso ajeng mulane bareng sampean mati kurang isa durung ayo bareng-bareng keloro penjenengan kabeh sekosidik-sekosidik ngelanggengke ngajegi sholat wengi ora ketung rong mereka apa? Sholatul laili mindak bis sholihin sholat wengi termasuk sholat tajuk itu dadi pakulinane wong-wong sing padha sholeh. Dadi nek kepengin dadi wong sholeh, wong sholihah gelemo tangi bengi sholat kira-kira saged nemu mboten. Sekolah sithik lek dahar ki kurangi. Nek esuk wis dahar sithik ra apa-apa, awan rada akeh. Engko sore sithik mawon. Sore ki aja akeh-akeh. Nek sore akeh ya bengi mengorok thok. Ora iso tangi, nggih to? Cacal upama tangi kira-kira abot napa mboten? Abot. Mula sak bisa-bisa nek bengi dahar apa sing kata napa segede? Ya sekosidik mawon nggih. Wong ana nang poso mae je padha mawon kok. Poso ki awan ramangan. Nanging begitu pentong marit tong tong deng
dahar. Wis, engko bar traweh dahar meneh. Pimindo, engko jam 12 bengi dahar meneh. Apa maksudnya poso? Iku kudu uang, iku entok. Oh, kok ngono ki? Aku ora ngino wong aku dhewe aja kaya ngono kuwi, nggih. Aku gak ngino. Ning kok ana sing kaya ngono, bisa wae aja sampe, nggih. Nek upama poso ya bener-bener poso. Kurangi ya apa bedane lah. Nek pengen poso pengen poso ki lesu ya aja kok biasane ora poso ping telu. Matang poso ya ping telu. Ming ganti mangsa. Esok terus bengi apa kok sore bengi kali subuh setengah bengi ayo iki ora apik ora apik nggih apike aja akeh-akeh kula nemu ngilek awak kula ki ambak nggih nek bisa nek sore dari sithik napa sing akeh sithik mawon nggih nek biasane sapiring nggih sok tanduk apa ora tanduk ping loro to nggih. Nek apa ping loro biasane ya saiki tanduk ping siji mawon. Nek biasane tanduk pisan kala-kala ra tanduk. Ra ngoten. Iki biasane nek wis mangane akeh iku biasane bengi iki rada abot. Dajal. Ibu-ibu, ana ibu-ibu sing sok rajin nek salat bengi, nggih to? Iku biasane lek dar seokeh napa mboten? Sithik to? Nggih nek sithik ya iso tangi bengi ini nek ora sithik oke. Ayo engko angel abot. Dilatih bengi niku, nggih. Ora usah salat sik tangi bengi sik ra apa-apa. Tangi. Wis nek tangi gogok 10 menit seperempat jam gogok turu meneh. Ra apa-apa. Latihan. Engko nek wis ngono sesuk latih meneh. Angen-angen. Nek ra wudu apa ya ra prayoga, apike wudu. Wis wudu, urung gelem salat, ra apa-apa. Wis tangi gelem wudu wis apik. Merga apa? Wis nguyah. Wis wudu. Engko turu meneh, ra apa-apa. Engko suwe-suwe nek wis wudu ya engko ya rugi nek ora salat. Salat rong rekangat. Ha, diajeki wis iso salat rong rekangat, ajekno. Iku detik-detik dadi wong soleh utawa wong salihah. Nah, karisan iki sampean kira-kira wis ana krentek arep tangi bengi napa mboten? Nek krentek berarti ana dadi tanda-tanda dadi wong soleh. Nek gurung isih toleh. Toleh napa soleh? Nek soleh iki bagus, nek toleh iku ora bagus. Milih napa? Soleh napa toleh? Ana wong jenenge soleh ning nyolong. Ana jenenge toleh ning bagus. Milih apa? Toleh ke cara jawane ke bejat. Soleh iku maknane bagus. Upama bocah jenenge soleh ning tukang nyolong. Mandang sing jenenge toleh malah ngibadahe bagus. Milih apa kuwi? Milih apa? Ya milih soleh sing tegese jenenge soleh sing nglakoni ngibadah. Ra ngoten. Wong jeneng ini ku ra supaya kanggo tafaul. Jenenge soleh ngopo? Supaya ben bagus. Ngopo kok jenenge selamat? Supaya ben paringi selamat. Ngoten to? Ngopo kok dijenengi bejo? Ya ben bejo. Ra ngoten ya. Nah, saiki upama wong dijenengi bejo. Siji-siji dijenengi musyrikin, milah napa? Napa? Bejo ke cara Jawa, musyrikin ke cara Arab. Milah napa? Milah bejo. Bejo cara Jawa ra apa-apa. Ah musyrikin cara Arab ne malah elek. Ah sing bagus jenenge sijine bahagia. Cara Jawa. Sapa jenenge bahagia? Asih siji munafiqun. Napa? Munafiq. Kira-kira bahagia karo munafiqun apik pundi? Bahagia Jawa ora apa-apa ning apik.
daripada Arab ning elek isini. Muga-muga kita kabeh dadi wong sing apik nggih. Wah iki jane nerangke meh mulut niki. Wah haram mulutan malah ya Allah. Ya ora iso saiki ya sesuk nggih. Jane iki arep karo nerangke mulutan. Lek ngomong iki kebablasan. Tapi aku wis niat ngaza mau aku tak nerangke mulutan wong iki wis mulut. Ternyata di sini belum. Berarti barangkali Allah belum menghendaki, gitu. Kalau pun ngazam, medendeng mau ngutak nerangke muludan, nyatane mentek jame urun nerangke. Ya saya ini jauh piye, open nerangke. Kurang 5 menit kok. Nanggung. Sebenarnya saya ini niat muludan sidik, nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Amal maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam min al-bidal hasanah allati yusabu 'alaiha sahibu alima fi min ta'dimi qadri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngeten. Tindakan maulidun nabi, mengadakan maulidun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu merupakan tindakan bid'ah hasanah. Termasuk minal bid'ail hasanah, termasuk bid'ah sing bagus. Nganake muludan iki kena bagus. Ning zaman Rasulullah ora ana muludan. Nek zaman Rasulullah ora ana muludan kok saiki ana berarti napa? Bid'ah. Lah bid'ah tapi bid'ah sing bagus, bid'ah sing apik dilakoni. Atas nggih. Dadi iki nerangke nganake muludan iki kena-kena mawon. Sing penting sesuai dengan aturan. Anek muludan kok dibarengi orkesan gambus, orkes Melayu ki ya ora cocok. Lamyak cok iku jenenge. Nggih to? Anek muludan ki ya maca selawat. Terang ngoten to? Kanggo Gusti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah intine wong sing nganake muludan nang alam dunya niate apa? Memperingati lahiripun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngopo iki niate kok ngono? Bersyukur diparingi nabi kita iki duweni panutan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sing luar biasa. Lahire nabi wonten ing donya menika merupakan nikmatun adzimah, merupakan nikmat yang besar. Mula gandeng kita itu diparingi nabi kaya ngono iku kita bersyukur. Lek muludan iki krana nyukuri nikmat. Kita muludan krana napa? Nyukuri nikmat. Lah muga-muga wong sing gelem nyukuri nikmat Gusti Allah termasuk nganake muludan iki besok oleh syafaatipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oke okay, sabisa-bisa nang bulan Maulud menika okeh le maca selawat. Sing okeh selawate besok nang padang mahsyar cepet pikantuk syafaatipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mun do maca selawat dereng. Sabisa-bisa nek maca selawat kaya kolek manung panika le ngaturi napa pengertian. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi. Ngoten nggih. Aja mung selawat tok. Lan kula ngilekke, jangan sekali-kali mencaci maki dengan nabi dan duriyah nabi. Aja mencaci maki, aja ngelek-elek nabi lan duriyah nabi lan uga sahabat. Wong sing mencaci maki, ngelek-elek duriyah nabi tidak akan mendapat syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akan jauh. Mula upama duriyah nabi kok nglakoni sembrono naudzubillahi min dzalik, ya wis itu urusan mereka. Awak dhewe rasa mengemelu-melu. Sing penting jangan sampai menyakiti duriyah Rasul. Sekali lagi, jangan sampai menyakiti duriyah Rasul. Mesti kualat, mesti kualat. Aja wani-wani menyakiti duriyah Rasul. Lan nek ora bakal oleh syafaat. Kita tetap harus takzim, menghormati kepada duriyah Rasul sallallahu alaihi wasallam. Lah kita sedaya ampun ngantos menyakiti duriyah Rasul nggih.
Tadi turunannya Nabi Said Habib Habib, sabisa-bisa kita tetap menghargai, lebih menghargai. Mung karo wong umum pe wajib menghargai kok apa meneh duriyah Rasul. Supaya kita besok pikantuk syafaatipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aku sentek jam 09.00 kae. Wah. Wis ngaji wis murudan, gitu. Suahat murudan meneh. Anjur saen ki areng anake apa mung ora semanganake apa-apa murudane nerangke ilmu agama sang karo nerangke secara Nabi. Insyaallah kita anggere ikhlas besok tetap oleh syafaatipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Monggo jumeneng sedaya. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaik, ya Nabi salam. Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaik, asyraqal badru alaina Assalamu ala sayyidina Muhammad wa ala ali wa sahbihi ajmain. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir lana dhunubana wa li mashayikhina wa jami' man lahaqna alayna wa jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal ammat. Allahumma ya Allah, kita nyuwun dhateng panjenengan, kita jamaah pengaosan menika bareng ana pangapun tentusanipun, panunga tetep iman islamipun, bareng ana manfaat ilmunipun, bareng ana berkah rezekinipun, bareng ana berkah yusmanipun, bareng ana gampir rezekinipun ingkang halal lan thayyibah kangge sang ibadah dhateng panjenengan. Allahumma ya Allah, kita nyuwun dhateng panjenengan, kita jamaah pengaosan so keluarganipun paring ana wilujeng sedaya donya lan akhiratipun, dados golongan ahli swarga sedaya, dados golongan ahli swarga sedaya dipun tebakaken saking neraka.
Allahumma ya Allah, kita nyun datang panjenengan mungkin negara kita Indonesia menika paring ana aman tentrem ayem masyarakatipun sedaya pejabat pemerintahipun so aparatipun paring ana pitedhas daya. Allahumma ya Allah, fadl alaina wa akrimna bihalil ulumin nafiah wal amali sholihin maqbulah wal amwali kathiratin nafiah wad darajatin ula fid dunya wal akhirah wal qurbi minka wal wusulaika wa bima tasya'u min na'im bijahi nabiyikal karim wa rasulikal adim sayyidina habibina syafi'ina wa malani muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar sallallahu ala sayyidina muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.